Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru tsumma sadda. Lumayan ya. Baru guys sering semaan mahayu. Ya teng mriki ditafsiri ini teng tafsir Munir. Awil makna dari sekian kaul ya. Innal ladzina azharu al-islama tsumma kafaru. Berarti Islame tenan to ora? Mboten kan? Tsumma kafaru ya. Kafarune iku fi batinihim. Ala khilaf terus suma amanu bi asinatihim. Jadi intinya itu bener dawuh Mbah Mun umpama amanu hakikatan ora terjadi murtad. Umpama amanu hakikatan itu jadi sing amanu kok bariku kafaru bariku amanu nae dari awal yen dolanan apa? Dolanan. Amanune apa? Dolanan. Iki cara Syekh Nawawi. Nah dari Imam Wahidi kan pinggire tafsir Munir jenenge tafsir Imam sinten? Wahidi. Mereka malah ruwet. Innal ladzina amanu ayyul yahud amanu bitawrat summa kafaru bi mukhalat fatiha summa amanu bil injil summa kafaru bi mukhalafati summa zadu kufran bi muhammadin. Kurwetan ya. Cara utak mau balik bingung ya. Oh, kurwetan ya. Ya enak sing apa? Nawawi. Nawawi. Nah, terus sing in antum mau apa? Illa billahi alim. Engko kuwacake wae. Ane bener kowe rasa dadi ulama. Ruwet no. Sing mau lo Yasin. Ana ta ya sanut. Tes. Surat. Surat Yasin jujur eling to ora ana eling bener. 23. Pas Yasin opo kok sanggup tahlil. Jujur. 23. Oke, eling. Hah? 22 23 mereka ono sing 22 ono pinter aku lho ngene sinau wis tenanan kan sing mulai 23 wa manzalna ya niki sing sena wawirien kula waca bismillahirrahmanirrahim kan anut imu mallau yasa wahu atama ala zamikum lho mriki ala zamikum napa ala zamikum. In antum ila fi dhalalin mubin khaisu ta'murunana bima yukhalifu masyiatahu ta'ala. Jadi Allah punya rencana yang miskin dimiskinkan, yang kere dikerekan. Kok aku ngekek mangan wong miskin, berarti ngerusak rencanane Allah. Ya ada kelakuan niku ya. Paham berarti in antum ila fi dhalalin mubin niku iki omongane wong kafir napa? Wong kafir. Omongane napa? Wong kafir. Wong kafir ngomentari wong mukmin sing nyuruh ngekek mangan wong fakir miskin. Lan iki sing tafsir Imam Wahidi. Anut imu mallau yasha wa hu atama. Terus diket, dipotong, wakof. Qala Allahu ta'ala in antum la fi dhalalin mubin. Jadi Allah ngomentari wong kafir. Lan diket qala Allahu ta'ala. Tapi saksine black black gitu. Lho gak iki lho sing tafsir wis diwaca lho ben do atotok ora tok gelem. Waca-waca. Baru. Sing iki lho sing Sanawi se, terangno nih kasut kasut. In antum ila fi dhalal mubin lho ben ana saksi. In antum ila fi dhalal mubin. Kau lu kok ngaji kitab wis. Kore kore. Esu tak murunana bima yukhalifu masyiatahu ta'ala. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Wes kok salah terus ini mawa kiti sing iku. In antum ila fi dhalal mubin. Sedurunge piye? Qala ta'ala. Qala Allahu ta'ala in antum illa fi dhalalin. Nah, ya berarti kan kacek wake kan? Nggih. Dadi sing apa? Kaceke kan ekstrim. Nggih. Sing sitok in antum illa fi dhalalin bin melok paket kaulul kufar. Sing sitok qala ta'ala sitok kafir sitok. Lah iku resikone ngaji nopo tafsir. Ane aduk pidato. Ada apa? Pidato. Utawa adol umroh. Iki makar gak ambil mikir-mikir. Dadi wong Mas ya, wong iku mesti lungo sing sejenis. Lah iki ge Mansur jejer go Safi padha habise. Iki padha makar. Iki kok pas ya. Ya kok. Ya, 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 ya
Nah, saiki tak terusno neh. Enggak ini tak niati kula hormat Mbah Mun karena kula njen termasuk wareg lah ngaos tafsir kalian Mbah Mun. Karena sebetulnya yang diajar itu banyak, tapi kan sebagian enggak di materi. Misalnya rapal Quran ini bingung. Lali tak tahu apal ya, ora tahu apal. Sebenarnya apa? Jadi di antara sing kula talaki ya berkali-kali yang ngaji di kelas di MGS maksudnya di Ozalia juga beberapa kali ngaji tafsir juga ngaji sing musyafaha. Termasuk wau dewe medhit iku ya penting. Salah medhit iku salah tapi penting. Mergo go bayangno tauhid iku wong dibayangno pangeran iku medhit. Jadi darobalakum masalam min anfusikum halakum mimma malakat aymanukum min syuraka fima rusaknakum. Ono wong itu tuluku Innova, misalnya tukunya dirangi merantau di Malaysia atau sawah Tegal tuku Innova. Ada orang yang enggak ikut beli sama sekali, cara menguasai Innova itu persis kayak kamu. Gue manggil ya. Orang caranya nyilah, caranya lugoh ngerokokan, caranya mandek-mandek sek-sek. Gayane kaya sing duwe wae. Lah terus pangeranmu bayangno wong ya normal, normale wong tersinggung. Wong rame lu duwe kok gayane kaya singgung. Nah, anak kowe bayangno wong lomo ha. Aku jute duwe digo kanca ora apa-apa blas. Ya ora itu kan gak normal wong ngene. Duwe sesuatu sing orang lain memiliki kayak dia itu kan orang gak normal. Abnormal. Jadi kaya toha jatahe dinggo desa kono langganan udang dene terus wong liya ya pantese mangkel. Iku pangeran maklumi, pantese iku aja muni ra apa-apa. Mangkel. Mangkel. Paham ya? Mangkel ya, mangkel. Lah pangeran ya ngoto. Kowe ikhlas ya pangeran. Kowe ikhlas punya sesuatu, kemudian orang yang enggak ikut punya, sok-sokan. Punya. Halakum mimma malakat emanakum min syuraka. Halakum mimma malakat emanakum min syuraka. Apa kamu siap ketika kamu punya budak? Budak itu natabene abdi kamu, budak kamu. Kemudian cara miliki rumah kamu, Innova kamu kayak kamu. Wong budak kok setara mbek sayyide. Lah pangeran ngono, aku iku khalik. Terus mbok setarakno mbek Firaun mbek makhluk utekem lho ya ngene. Halakum mimma malakat aymanukum min syuraka fi ma rozaknakum. Kan gak trimo. Melecehkan. Lho aku yo wong ikhlas ya, tapi aku sebagai wong alim nggo kulaan. Terus ana wong darani Gus Bak padha mbek toha. Waduh. Wah, masyaallah. Gak trimo. Lho aku wong ikhlas lho gak trimo. Kuwi ora trimo to. Wes aku ikhlas lah. Gak terima. Ono sing terima uti padha ono to. Ono. Gak terima. Mboten kabeh muni mboten. Padahal ijek padha kiyaine apa? Apa kata dunia? Apa? Paham ya? Nah, pangeran niku gawe conto. Iku yo kadang bayang nang medhit iki cara ya. Bukti meneh zakat. Yo ono hak wong lomo kaya Abu Bakar. Kabeh donya dikekno Rasulullah. Tapi pangeran bayangno dunya iku wong medhit, wa uhdiratil anfusus suh. Lah berhubung dibayangno medhit, tak baleni nek zakat iku mung 2% setengah. Iku wae per setahun apa? Setahun. Terus pangeran bayangno wong ya medhit, Mas. Ning gone akhir surat Muhammad, akhir surat niki kital surat Muhammad piye? Umpama Allah njaluk kowe, iyas alkumuha fayufikum. Fayufikum Allah njaluk zakat kemudian dunyam dijaluk kabeh. Padahal iku yo wae Allah. Mesti tabukhuru. Wes aku mau balik lah loh, sono uang. I tak pek kabeh i salam template. Padahal kamu ngajine temane lomo loh. Mas. Wah Abu Bakar lomo nih Mas Allah. Terus bariku di praktek no. Ambek munip. Eh, duit kabeh. Buat lakoni tau tu orang. Jadi Allah gue bayang no uang gue medit. Dianggap uang normal. Terus dipaksa di kongkon lomo. Gue rak perintah. Tapi nak normal uang gue medit. Mulane apa bayangno iyas alkumuha fayufikum mesti tabkhur. Terus wayukhrij adghonam. Terus Allah ngetokno utekem seneng Islam sepiro. Ya seneng-seneng Gusti aja aja tarian mesti terus. Mulane ngaji ning kene iku bebas ngaji karepmu sowan karepmu bebas. Sekali diwajibno sowan ruwet. Sono hitung-hitungan. Akhire kiai ini ta ini kira prospek ra ora. Panjang malah fitnah tok.
gedong ya. Jadi mulane kiai yo ono kudu koyo aku. Tapi kudu keramat, ra keramat ya tuntas. Ya Mas, misale kiai ra keramat, ra nampa sowan, ra nampa undangan, tuntas. Gedong. Golek. Golek. Palek iki. Palek ayo. Wah, krambus. Dadi keramat ku yo aja dijajal, nek ora bakat wis ora usah. Keramat. Dijajal keramat. Ya jajal ya, aku niru Gus Pak, gak gelem undangan, gak gelem. Wah. Apa ya, kram ya? Ngelakoni sing ngene. Bedake gue lagi ya. Duh, iya nak bedak tok anak babone yuk. Ya tak balene, iku paling angel ning ngaji bab tafsir. Dadi Allah iku kadang bayangno wong ku medhit. Tapi baru kaya wong medhit iku kena dienggo tamsil tauhid. Ana kowe duwe sesuatu kemudian orang lain sok-sokan cara nguasai kaya kamu. Kowe opo ikhlas? Wis aku wong paling lumo lah. Misale ngene gek Mansur, ana wong lumo disilah inovasi oleh. Dibeli ana wong smodif. Ora melok duwe modif. Sepione digenti racinge diganti padahal iku donyane sapa tetep ngono kan tetep geger ngono lho apa meneh ngene terus didol jare lho mau didol ora oleh tapi intine apa bayangno halakum mimma malakat aymanukum misyuraka fi ma rusaknakum terus fa antum fi sawah lanen kene rada nyimpen istifham. Apa kowe gelem padha mbek iku? Mesthi ra gelem wis aku paling ikhlas lah misale kula ikhlas lah. Terus ana wong madakno. Padha mbek Tuhan, padahal Tuhan wis kiai lho Mas. Oh gak trimo mule ora ten. Iki kan nggih to kemen sampeyan saja jiran Qur'ane lah nyat padakno wong sing maca ai babi buta. Nyek wong. Toke latihan jaduk Mas, sampean tek gotri 5 saiki sing tek gotri 2. Gak trimo. Gotri motor, misal gotri bego. Gak terima. Lagi ngetar gotri agam. Dene mari ini gue juga ngaji aku mas bisa semua nang mbak. Ya ini mbak. Tahu jaduk. Tahu jaduk. Mete ini mas. Mete ini. Dene cara terdas. Ya jadi kadang-kadang eling-eling. Mulane Allah mbayangno wong medhit kabeh. Sehingga Allah tahu diri zakat itu mau 2,5. Terus Allah mbayangno iyas alkumu fayufikum tittabakhu. Ono sira bayar. Nah, dadi yo dadi pangeran mbayangno wong yo medhit. Jobe dipek wong liya ku yo kabut. Ya jelas wis. Sing biasa ngundang Tuhan terus gak ngundang gending ngundang Gus Allah. Ada apa? Ngono iku gak apa-apa. Watak niku ora usah ilang. Iku manusia. Manusia. Dijajal. Dijajal monggo dijajal bareng-bareng. Ya terus malih Mas, ana ayat sing terkenal sing perdebatan ulama panjang. Sing niku lho Kiai Mansur. Nasrani sama Yahudi itu kan cara lahir kan faktane nganti saiki Joyo Nasrani kan. Di Italia, di Eropa rata-rata kan Kristen, juga di Amerika kan rata-rata Kristen. Yahudi meskipun terkenal cerdas sampai sekarang sekedar miliki Israel aja enggak 100% kan. Di situ ada partai Arab, ada kekuatan Islam juga kan. Terus di mana-mana posisi Nyun Sewu kan numpang sama enggak punya negara kan. Ukuran yang katanya orang Yahudi itu cerdas, tapi enggak punya negara. Terus di sebagian ayat Kiai Mansur kan ono istilah karena orang Nasrani wis dicap pangeran, wong sing anut Nabi Isa itu bakal unjuk. Tapi pertanyaannya kan pengikut Isa itu cara lahir itu siapa? Wajah ilul ladzina tabauka qaulul ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Saiki nak ittabauka ning Isa hakikatan. Artinya kan tiang Islam. Islam. Nak hakikatan. Tapi nak iddiaan ya orang Katolik, orang Kristen itu pengakut Isa. Iku manut jus biro tak wacan. Iku yo geger Arab. Tapi
Melok jus telu. Jus tiga. Gak ben sampean ngerti iki kula mboten gadah ngomentari agama tertentu, betul. Maksudnya kita cerita secara keilmuan kan, onayat wajah ilul ladina tabauka faqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Melalui surat apa? Ali Imran. Ya, masalah ini kira-kira nomor ayat ya, masih kira untuk ruwet ya. Kitab gue kira untuk tafsir. Tapi kalau kan sinau khatam, jadi meyakinkan. Wajah ilul ladina tabauka faqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Ah, wadah. Salah. Apa pidatone kok menazara ila wajhi alim. Kaya dene paling alim mbok enak. Wes iki gajaran. Wes iki gajaran yo. Ngono wis dipundhak kok. Nah, iki. Kula waca nggih. Niki teng tafsir Syekh Nawawi, tafsir Munir. Waja'ilul ladzina tattaba'uka fawqal ladzina kafaru la yaumil qiyamah. Saya kata itu. Ini ngendikan Allah Nabi Isa, dan saya kata Allah, dan saya kata Allah membikin orang yang ngikuti kamu Isa di atas orang-orang kafir. Jadi bingung dong kita. Padahal cara kita nganggap mau Nasrani ku kafir. Dan aku tarik sini Nasrani ya. Gitu. Jadi repot. Waja'ilul ladzina tattaba'uka ayil ladzina amanu bi annaka abduhu wa rasuluh. Walladzina saddaku binubuwatika wadda'u mahabbataka kan nasoro. Jadi tetap lebu ayat itu, meskipun cara seneng Isa itu iddi'ah. Karena ada yang seneng Isa hakikotan, berarti kudu tahu. Ya jadi yang ngel tenan, amanu yang mana? Amanu iddi'ahan apa? Hakikotan. Ya ono, ila yo mil kiamah. Terus, tapi Senawawi itu yang menuso, ya ono lucu nih. Umanjan yo manungso. Fa inna mulkal yahud qad dhahaba falam taqwa lahum qul ahwala sultan wala syauka fi jamiil ardi. Kan jelas kan orang Yahudi sampai sekarang kan ukuran katanya cerdas kan, tapi karena enggak punya negara sing mapan kan. Israel ya sing kita terus. Bal yakunu namaghurin aina makan. Terus tapi kowe taro anda daulatan nasoro fi dunya a'dhamu wa aqwa min amril yahud. Intinya itu, iya toh, jadi orang tahu kan peristiwa Jerman itu macam zaman. Tapi kan, lah ya intinya itu dari saya Nawawi itu, ya Nasrani berbahaya itu meskipun idiaan, ya, maksudnya itu apa? Idiaan. Wadau, malah ini wadau. Kue nak ngalim tafsir, kaya aku. Aku oleh ngomong tafsir, nah orang satu beda, ruwet. Jadi wajah ilul ladhi rata bauka, ternyata yang penting idiaan. Mahabbah. Yo ngel delok ning Senawawi. Ya tapi Senawawi yo ono lucune, lucune mau. Pertama ngendikan wajhil ladzina tabauka ayil ladzina amanu bi annaka abduhu wa rasul. Iku Nasrani apa kita? Kita. Kita. Nah, terus iku jari Senawawi, iki jari Imam Waqidi. Wajhil ladzina tabauka wa hum ahlul Islam min hadhil ummah. Ittaba'u dinal masih wa saddaquhu bi annahu rasulullah. Fawawah ma tabi'ahu man da'ahu robban. Hasil juga kalau ada Nasara Sawati. Padahal Imam Wahidi itu senior, sekitar tahun 400. Imam Wahidi itu senior. Senawawi itu lebih ingin. Senawawi itu Raden Asnawi mau menangis ya. Padahal Raden Asnawi generasi saat ini kan lebih angkatan Salikus Mukhabab, Gus Safid, Gus Nyal. Jadi generasi kelima, keempat sih. Duh. Kata saya kata tuku-tuku beliau. Nah, ya berarti wajah ilul ladhi natabau ka itabau isi'aan apa? Hakikotan. Soalnya ada orang saya jadi orang alim. Mboten, sampean kan tak terang nonton. Nah, aku sinau. Jadi aku ilang, mulai anak ngaji aku ilang. Jadi, nah, setiap Quran misalnya ngono, pratuntas. Iki nopo Gusti niki. Nah, kowe iki amanu hakikatan to idia. Kowe iman bi musabbibil asbab macane ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbi Allah bar kira dhuwit. Hasbi. Jare hasbi Allah gak dhuwit kok. Rezeki di tangan Tuhan kok golek-golek. Nanti kabeh elok-elok ndawa.
Golek-golek nganti Ka'bah. Deng ya. Lah iku paling angel. Nek ngoten niku cara kula kita kudu mujar rodur riwayah. Kita ndak akan punya kemampuan diroyah, tapi napa mujar rodur riwayah. Ya sudahlah senawi ngitikan ngono Imam Wahidin kan memang kita ndak bisa apa coba. Ka in antum la fidhalal mubin kan muhtamil mimper itu termasuk paket komentar wong kafir. Mimper iku waqaf tam. Terus qala wa ta'ala mujar Imam Wahidin langsung tiket qala wa ta'ala. Maksudku lo sinauku nganti ngono, kena nyaingi aku yo nganti ngono. Joyangi padha-padha mulang kok terus padakno. Was, kriminal. Masalah ya. Sing gugat Jibril ora. Ben nang akhirat malaikat Jibril paling. Paling gak terima. Cara Sayyidina Ali. Pertama aku ketemu pangeran, aku pel lapor mbek musuh-musuhku sing bener aku tak musuh. Ana awwaluman yajsu baina yadayi rahmanil khusumah dari Sayyidina Ali. Saya pertama wong sing ketemu pangeran pertama, sungkemku takok. Kulo nopo musuh kulo? Aku yang ngono Mas. Pertama ketemu Jibril ya, pangeran kedhuwuren. Kulo mbek Tuhan pinter dia. Paling gak ape. Yo nak golek dhuwit nganggo iku yo pinter. Piye kok jawabane tafsil. Kayak bakso masake lah. Iku tafsil. Tapi ini tafsil. Tadi mawon. Jibril jawab, oh nak ikhlas pinter kowe ya. Piye kok Basul Masai ini ada tafsir bareng. Ya eleng-eleng ya. Lah iku sing kowe kudu ngerti. Mulane nek suatu saat kamu janggal ayat Quran gak paham, itu mang konteksnya gitu. Misalnya tadi, wong ana aman kok kafar. Padahal dawuhe Mbah Mun sesuai sing ning Bukhari, nek wong wis iman gak mungkin murtad. Tapi kok ana aman kok suma kafar. Lah ternyata cara Senawi aman ku bil lisan, kafar ku hakikat. Atau kamane aman ku iddiaan, kafar ku netan. Dong ya. Jadi ben kowe ora nabrak apa sing ning Bukhari ora mungkin ana wong murtad. Jadi nek iman ku hakikatan gak mungkin ana murtad. Paham ge sing diwakadali kal iman khinatu khalitu basasatuhu alqulub. Ya buktine mau ke Mansur Ammar Yasir Sumayyah Bilal kabeh yu azabuna fillah. Tapi ora ana sing murtad. Ya wong munafik iku ning Madinah nabi wis menang, adate apik, peradabane apik. Lah apa kafir bareng? Nak ra zaman iman pancen ya wis ora. Wis ora iman. Cara sing nawawi. Kulo setuju maksudnya iku. Ning ayat iku ya amanu bil lisan kafar. Nah, bukti nak teori kulo bener Mas. Mau ning surat Munafik idza ja'al munafiquna qalu nasyhadu innaka la rasulullah wa huwa ya'lamu innaka la rasul wa huwa yasna munafiqina lakal. Iku kan jelas ge Mansur, jelas amanunya orang munafik itu jelas difonis Allah itu kadhibun. Lah kadhibun berarti kan enggak ada mujar tasdik fil qalb, enggak ono tasdik. Paham nggih? Enggak usah diterusno. Seneng Ka'bah iku seneng tenan ta seneng ono? Enggak usah, enggak usah. Kedhuwuren. Kedhuwuren kaduwen. Kias ngono iku kaduwen. Kaduwen. Kias ngono iku kaduwen. Seneng Ka'bah tetep apa ya niku? Nggih. Ya seneng Ka'bah mesti apik, Mas. Seneng golek rezeki ya apik. Senang mulang ya apik, senang pidato ya apik, senang siar ya apik, senang mempertahankan hidup ya apik, semono ae dadi gampang kabeh apa apik kabeh dong ya. Lah tapi sing hasud yo kaya piye-piye sakake wong ora antuk kok gremeng ra oleh apa paham ya wong ora antuk gremeng ae kok iku yo oleh ya dadi wong hasud iku yo oleh ngono yo ngono. Wes tak tresno ya. Clear ya. Dan gara-gara ono ben dadi kowe guayamu kaya wong alim. Amanu. Idea. Kafaru sake wah bodang dah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya ampun mulai ngaji keren. Fa'lam mongko ngerti yo sira annahu satemene kelakuan la ilaha illallah. Ora ono pangeran kang hak wujud illallah kecuali iki cuma ana ora pangeran kang wajib disembah. Iku yo repot nek mafhum mukhalafah berarti ana tapi ora wajib. Makna iku kadang yo riwayat tapi kadang ora piye. La ilaha illallah ora ana pangeran kang hak disembah. Lah sebagian bahasa hak iku wajib. Ngono dadi aja salah paham, ana wajib ana sunat to. Dadi maknane wajib iku wajib wujud to, Mas. Lah iku pengganti kata hak. Dong yo.
Lah berhubung dunia wis rubah sawane wajib iku. Ana wajib. Goblok-gobloke dhewe nyalano akeh. Fa'ala mongko ngerja sira ana usah temne ing sak temne kelakuan la ilaha illallah. Itu. Tegese nglanggengno sira ya Muhammad ala ilmi kae ngatasi ngerti sira bidzalika kelawan mongkon-mongkono kabeh anafek kang manfaat fil kiamat. Dadi nek jare Imam Suyuti lucu, Mas. Kulo nate baca literatur Imam Suyuti itu banyak. Dadi ngene, kiamat ora penting kok takokno. Kiamat kapan ora penting. Sing penting pas kiamat kowe iman ta ora. Dadi memang fa di sini itu mufarraun min asrati saah. Dicara kula nggih bener Imam Suyuti. Ini kita ora usah bahas toreko, itu enggak wilayah kula. Sing ahli toreko ya kowe-kowe. Ngeten Mas, kan ini ada fa. Fa itu kan enggak bisa berdiri sendiri. Fa itu cara nahwu iso fa fasikha iso fa mufarraah. Mufarraah itu misal jaa Zaidun al-Karim fa akrimhu misal. Idza jaa ka Zaidun al-Karim fa akrimhu. Karena dia orang mulia, maka muliakan. Datang seorang mubalig maka Pak kasih lah, buat dihormati lah semoga berhasil. Untuk dihormati bentuknya ya, terserah Pak Tafre. Nah, kan Allah tidak ngendikan iklam Mas, tapi Pak lah. Dan Allah cerita itu setelah cerita kiamat, no? Kan apa fa'annalahu bidajat itu gamane kiamat, no? Nah, nak cara Imam Suyuti juga beberapa kitab Suyuti tak delok, makanya beliau berpikir kiamat itu ora penting. Cek teko saiki cek esuk ben sing penting kowe iku posisimu falam gak nak la ilaha illallah. Dadi sing penting kowe sangu iman. Karena misalnya kiamat teko tenan Mas, iku kan amat al kafir wal mukmin. Wong mukmin yo terjengkang, wong kafir yo terjengkang. Padha terkapare, cara lahir wis padha terkapare, padha kependeme, padha matine. Tapi sing bedakno nahnu na'lam annahu la ilaha illallah. Wong kafir yungkir. Nah, sing masalah besar kamu tahu atau tidak tahu tentang la ilaha illallah. Dong. Artine sing nyelametno kowe ning kiamat yo mung sitok iku gawa iman la ilaha illallah. Dong ya. Nek cara kula setuju piye-piye ku konstruksine ono fa falam. Lah terus saiki muk dienggo tahlil ujug-ujug falam. Lah iku piye konstruksine iku piye cara nak kowe nyekel mik terus falam jare pare kaji bre ku fa opo. Iku fa fasikha apa fa mufarraq. Embah, raroh no. Dong ya. Kula waca nggih ben ngerti nek sampean di guru pinter, karek murid e pinter ta ora. Maksude nek gurune pinter kan karek murid e. Ora kok niat sombong, maksude gurune nek pinter meyakinkan. Nah, meyakinkan. Pak ngaku iki ya. Aja le mana melas. Ya kula waca nggih. Fa'lam annahu la ilaha illallah tengene sawil, sakake sing go sawil. Mun delok-delok. Murattabun ala maqablah. Mesthi murattab lah Mas, ono fa kok. Nggih. Nggih, Mas Turmon nggih jelas. Murattabun ala maq. Ka'annahu qol. Pangeran kan ana ka'annahu. Ka'annahu qol. Ono nek maksud iki. Idza alim ta annahu la yanfa'u atadzakuru idza hadarat asaah fadum ala ma anta ilma ilmi fa inna nafa' ya fa innahu annafa' yaumal. Iya. Terus wa abbaro bil ilmi isyaratan ila anna ghairahu la yakfi fit tauhid kadzanni wasaki wal wahmi. Ngene aku mau ngomong, umpama ra fadhole Allah kudune iman taklid iku masalah. Mergo tauhid itu redaksine fa'la. Kudu ana ilmune. Tapi kok ya aja terus sok-sokan piye pangeran sing Rahman Rahim kok kowe sing geger. Mestine adol agama iku masalah. Adol Ka'bah mestine iku masalah. Tapi wong pangeran ra piye kowe kok geger. Dong ya. Mestine wong melarat wong sugih masalah jeneng, tapi nyatane akeh ra pegatan nganti mati. Wong Pangeran Rahman. Cara fikih kan kudu kafaah Mas Rabi. Kafaah. Kudune ge mantep. Tapi nyatane wong ra kafaah yo nganti mati ra pegatan. Sing kafaah pegatan yo akeh. Wong Pangeran mbok warai yo. Wong pidato terus manfaati wong akeh yo kuwatah. Sing ngrungokno seneng, kok men guyon badut misal. Mbok sing pidatone tenanan sing dadi wong soleh mergo pidato nggih kuwatah. Sing dadi iso urip pantes mergo pidato nggih kuwatah. Akhire sing dadi soleh mergo pidato nggih kuwatah, sing pidato urip yo kuwatah. Sing bingung nggih kuwatah. Maksude iku yo sepen iku pangeran apa? Pakalam. Saiki misale ra ono biru, Mas. Wong kepen Ka'bah yo kangelan. Lha niku. Ya tetep ana barokah e kan gampang no wong. Wong sowan Kanjeng Nabi. Khotimul Haramah to. Yo gampang no panitiane uripe gampang.
Penak kan pengirannya. Penak, penak cerita aku. Kula waca ke. Fa'lam muratabun ala maqoblah. Ka'annahu kol idha alim ta'annahu layan fa'udadakur idha khadurat asa'ah. Fadum ala ma'antalim nalim nibu. Fa'innahu annafek yaumal kiam. Jadi kemana? Kiamat itu tidak penting. Orang-orang itu tidak penting. Yang penting itu saya gawa iman. Ta'ur. Iku falam. Jadi kemana ini Mas Afif? Gue ngadepi kiamat. Wa la ilaha illallah. Menanti mau coba ini dunia ini senteng kabe. Lagi ini ratanya mau sinau tauhid. Sinau sawi ya, kak kondang. Top, wah. Top, top. Ijak tuku sing edisi 5 jus. Itu satu-satunya cara ngalah no aku. Mergo aku sawi ini 4 jus. Lagi pengen ngalah no aku tuku sawi sing piro? 5 jus. Mana kesampe? Kalah cuci, kalah cuci. Tak kalah ilmu rada mokal ini. Mesti pilih pangeran. Ya jelas ya. Terus wa'lam annal ilma marotib awal ilmu bidalil. Wal hasil amakun iku fa'lam iku murattab napa? Murattab. Mergo fa to Mas. Mongko, mongko iku asal usule piye. Jelas ya. Dados kula suwun pokoke kados niki kula cerita tenanan. Umar bin Abdul Aziz kan digelar Khomisul Khulafa, napa? Khomisul Khulafa. Orang yang dianggap adil setingkat Khulafaur Rasyidin. Iku jenenge Umar bin Abdul Aziz. Kowe saiki misale ngene ha, wis rungokno tenan. Kowe ngandalo agama sing mbok andalo. Kowe terkenal saleh ya wong salam tempelan kok duwe. Nah cara Pak Hamid Pasuruan nak ngandani bapak-bapak kula. Dadi wong saleh ya yen lara nur zaman akhir. Misalnya wong terkenal soleh, terus wong duyung-duyung ngekek duwe. Kok kowe dianggap soleh. Wong soleh kok hasilnya duwe. Pidato hasilnya yo ngene. Engko kowe ngenal wong ning Ka'bah hasilnya yo duwe. Lho misale Gus Afif kok kere waroki terkenal zuhud. Wong yo terus ngekeki duwe. Duwe duwe. Lho ndak. Ki Mansur sing terkenal hafid lanyah. Wong kepingine yo duwe. Artinya umpama swarga ora fadole Allah entek gitu. Mergo apa sing ora dadi dhuwit ning zaman akhirat ya? Kowe pura-pura saleh, dadine ya dhuwit. Oh, apa wae? Kowe terpura-pura waroi zuhud gak seneng donya. Wong ya tertarik ngekeki dhuwit. Dhuwit. Nah, terus kowe misalnya sowan pangeran gak sanggup fadole Allah pe sang ngopo? Wong wis kabeh wis dikonversi. Maksudnya ya dong ya? Lah anak kowe sanggup ngamal soleh aki-aki, engkau kowe iktimat alal amal. Iku yo kasus besar nih masalah akidah. Wong kok? Iktimat alal amal. Tapi kowe iktimat fadli Allah ora tau ngamal, lu pelamun terbesar. Tumpayal. Tilka amaniyuhum. Walhasil Mas Ali bingung. Beliau, kulo kan gak ada kitab sampai berapa kuras tentang beliau. Lu ngendikan piamba Mas ning wong sekeliling. Ya kan Amirul Mukminin kan yang dengarkan banyak. Aku ngandalo adilku ya sing ngene. Aku ngandalo khilafahku ya dihormati ngene. Padahal entuk walese apa dunya. Terakhir ngendikan ngene. Tapi walakin la ilaha illallah. Wis aku serah roh kabeh, serah penting kabeh, aku ya ora penting, ngamalku ora penting, ora kabeh walakin la ilaha illallah. Dadi terakhir ditambahi kalimat walakin. Mas. Aneh kata-kata terakhir ditambahi walakin. Wes apa sing tak lakoni sing tak tinggal iki aku ra roh sing di sing manfaat di sing ditampa pangeran tapi walakin la ilaha illallah. Artine ngene. Kita ndak pernah tahu kalau Imam Ghazali yang katanya alim alama kayak apa dan itu disepakati memang beliau alim alama karangannya besar. Di luar dugaan orang mimpian beliau baru kayak ngombeni napa? Laler. Kue gedingu koyok ngombe asu, asu kalbun itu. Ning cerita wong di sepuro pangeran ngombeni kalbun, orang ngombeni wedhus. Ayo nek ati sak besok ae. Dadi sepuro pangeran ngombeni kalbun apa go namun? Kalbun. Ya sing ngombeni kalbun. Artine ngene, agama ora kena mbok tebak ngono lho. Sing nabi cerita iku rajulun sing ngombeni kalbun apa go namun? Kalbun. Kalbun. Tapi misalnya mbok kias do terus lamen ngrumat kalbun. Rumah kalah kan? Melandir jadi wonder kau jauh kulo cerita bareng diceritani Imam Ghazali kau ten Pak berarti kulo tak bodoh gue gereh wae ben makan ya boh laler nak sak mangsi wae ngono apa benar nak gereh lu yu rai songono aku mau rai siok kias kiasan terus gue nangin wah mau beli kalbun sitok wae ngono dan ya mak kilabun apa kilabun
Agama iku ora utek kemune iku. Wah iki sering sowan Ka'bah berarti untuk barokah ora ngene iku. Agama terserah pangeran cara menilai. Ya, kita ndak pernah tahu. Masih sak to ya. Mulane Umar bin Khattab muni walakin la ilaha. Artinya biarkan Allah tetap sebagai zat sing al-fa'alu lima yurid. Allah ya ben tetap yahkumu mayu. Kita ndak pernah tahu. Apa mulangku sawi sing ditampa pangeran apa pas miso iku ora. Lha iso wae barokah miso terus kowe tobat. Nak tak lem malah ujug kan ora roh. Ora ono sing roh. Wong dhisik ana wong saleh ngandhani anake muni wae lakak amin. Wae lakak cara diterjemah yo. Nabi Ibrahim pas ngamuk Namrud muni ufil lakum. Lah kowe ora usah dalil wis tukang ngono. Kan ora aku rasa kok loro ya ngajine tuwe aku. Lah kita ndak pernah tahu Mas. Mulane bener Mas Lagis pas sampe kabundut cerita dipuji-puji jenengan dadi wong sing adil ngene-ngene. Ya adilku. Wis ajajalke dadi wong soleh setahun. Terus melahirkan problem baru. Ngene misalnya contoh Mas. Kowe ora tau tahajud. Ora tau tahajud selama ini kan ora tau tahajud. Rong turu biasa Mas. Jajal kita tahajud rong minggu. Oh kebo-kebo. Kalau terus sang ngebok nawa. Zaman kue rong ngaji neng naruan, rong orang ngaji ni dalan-dalan biasa. Barangnya sing ngaji terus. Piye waktu disia-siakan. Aku rong rai-rai mengurus. Ikan soleh-soleh makan kurban ya. Lho zaman munib rong biro umroh, rong ra umroh biasa. Tapi saiki, apa artinya harta yang enggak dipakai? Apa artinya harta yang enggak dipakai ke karomen mesti lu. Iya ta rae. Sia-sia. Artinya apa? Enggak ada jaminan ibadah kamu menjadikan kamu lebih baik. Baik. Ono kurbane. Ono kurbane. Lha tapi pangeran gedone sing ngene iki semene. Wis akeh jajal. Kangkang sing ngaji aku saiki. Wis aku. Kowe tahajud korong minggu. Bar iku rawong turu. Bojomu lah. Kebul. Kebul. Ya Allah. Soalnya lagi saubrit ya, Pak. Terus kayak mau melani aku nak mau kitab gue rontok tak salah salah. Gue mau kitab tahkik. Roh kita ini sirat tahkik. Gak tahkik. Padahal kayak abasa lagi wingi yo. Ya. Ngajimu yo lagi abad tak saya kayak mau. Bakas tahkik barangnya. Kue kepajan pidato. Hai, gak puluhan tahun neng diso. Sing mau istri nih mia. Bareng payu neng Batam. Wong diso orang regani kiai. Lagi gak apa? Merah dua lima ewu lagi gak. Sing wis suwi nyangoni ning desa iki. Kaunan. Hei. Bareng roh Batam, Mas. Sawangane wong desa ku pira? Kowe sithik gak ngregani, Pak? Gak ngregani iki. Ya iki clear ya? Ya ya clear. Mulane mulane kena saleh, iku ya ora kena nggo sangu. Mergo kowe nek sing saleh kurbane. Oke. Mulane sampean delok ning isiak kita buta kabur. Wala yakhlu al musolli wal abid min radhilati takabur bi ibadati. Ya mergo mangga jaman zaman kowe wong ahli ibadah iku wong ra ibadah biasa terus. Sareng wis ahli ibadah iku sawangane. Eh jajal lah kowe. Wis jajal. Jajal. Jajal muni kon dalail. Terus lagi telung wulan kon melok ngaji. Roh ya amang dua har, Gus Afif dua har. Wah abek apa mencingkrak. Terus. Iya lara. Padahal lagi dia apa? Ini di kelakuan poso lagi. Iya lara. Ya jajal jajal sih ngaji, jajal. Takkan melak dalil. Tolong ulan ya. Batok. Mulanya aku tak anggap si Imam Ghazali ulama-ulama cik pinter. Bahkan sebab tak kabur, yang dikritik aku abid pertama. Mereka yang zaman rong ibadah aku ya biasa. Barang ibadah. Zaman aku rong dipiru kan orang rani Mekah biasa. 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 Barang saya ikir. Masalah.
Sih mas, diomongin dia gus. Harta sia-sia. Harta sia-sia. Oh iya. Dia tu kuyur apa lah mas Deni dalil solat arba'in barang apa? Saya tu ngelodok ya bang. Nak masjid haram berapa ni? Sewu. Seratus ribu. Aja lah seratus ya. Nak Medina, Medina. Seribu. Lainak Indonesia. Sini. Dah di sini apa? Suruh gini. Podo mas, kue rong warok isa ikan dorong warok ikape. Sangoni pejabat yo gelem, sangoni fasek yo gelem, sangoni kiai yo gelem, kiai bulat yo gelem, kiai rambulat yo gelem, mong kiai gue yo akeh. Gelem gelem. Jajal kisah ikan warok irong minggu. Mangan wati hati. Mau mangan arah tanduran ni dewi. Tanduran dewi yo kangkung ni gue. Irong minggu ya mas. Terus ketemu wong baris salami temple. Astagfirullah. Lengoro kok gelem. Jadi soleh-soleh dadakan itu masalah baru. Masalah baru. Jadi lah, kue orang ngomong rapi data tolong bulan. Roh ngomong terus melopok. Berhubung dia dia ngomong terus ya tenang, apa? Sejenis, apa? Jadi kau yang ngono maksudnya ini cerita. Lo kalau isong ngono itu selain penelitian mau cek ikhya. Macam kondang keren bang Wizan. Selain itu kalau penelitian ini, macam ketemu soleh ora kuat. Kau rai-rai ini kisah bodoh rai soleh ini. Ketemu. Gak kuat mas ketemu soleh. Mulanya hibati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ngeritik khawarit, itu ngendikani Nabi pasane wong khawarit, pasamu rano papa nih. Macane Quran kue u ya rano papa. Iamnya tahajudnya yuk kue rano papa. Tapi kelakuannya cetak kok ya. Yukatiluna ahlal Islam wa yada'una ahlal Awthan. Nah, kok nyalana wong semangat pur. Sampangane ora kok angel temen apa? Ngawur itu nyalana wong. Mulane aku nak maca Kanjeng Nabi masyaallah. Mulane ngaji hadis. Lho cara kula sampean njuk ngaji hadis tak ulang, asal kowe iso maca. Misalnya Bukhari yo go Fathul Bari kok ngene iki lho. Jalalan go apa? Sorry. Nah ana sare Fathul Bari go sare. Ben sak ino fabek aku sa. Pek wong beng. Lho gak apa-apa kan Majnun fil ilm kan. Kalau disini di konco tulis si Majnun fil lah. Gue tulis si Majnun fil kulus. Jadi buat Majnun marah. Kalau salah kayak semuanya ya. Masa, semua pengiran sih gawe ya. Majnun Salma ya mulai disini dikarang apa? Majnun Salma, ini biasa. Kalau Majnun Salma, dia Majnun. Mulane anut ulama iki ibadah sing biasa. Kulo sering dicawi wong alim-alim. Ibadah sing biasa, sing tenanan niku ikhlas. Sunungku sing kulo cekel. Ibadah sing biasa wae sing tenanan niku. Tapi kulo mulang iki sampe guyon tak kecekel. Tapi kulo nek pas tenan maksudnya cek kowe roh aku ora sapa. Ibadah itu biasa wae. Sing tenanan niku. Ikhlas. Ya, soal kayak kau Umar bin Abdul Aziz sebab nak mati di rumah bin Abdul Aziz walakin. Pon aku sih kalau salah kalau gak katakan tapi walakin. Nah, dari Islam Imam Syafi'i be tak ada mani dampi falam makoron tuhu bi afi karob bi karena afu ka doma. Kalau salah kalau gak katakan ini dibanding dengan pengupurane jenengan itu tetap menang pengupurane. Ono ulama wali mas masjid itu mengindikan itu. Ana muznibun, ana mukhti'un, ana asi. Berarti telu kan. Muznib, mukhti', asi. Huwa rahimun, huwa ghafirun, huwa afi. Wis wala-wale rapopo, kaya telu musa telu. Ya, ana muznibun, ana mukhti'un, ana asi. Huwa rahimun, huwa ghafirun, huwa afi. Wis wala-wale rapopo. Sementing akhirnya tetep fa. Terus salah, qobal tuhunna salah satan bisalah satin, wasahliban awsofuhu awsofi. Kamane iki wong kudu ana jadwal presiden. Gusti kula nggih ngakoni kula mukhti, kula salah. Tapi niku badhe kula du mek gufrone jeneng. Kan yo ora lucu jenengan sing kalah. Maksude iku wa saya liban ausafuhu
Ausosi, sifat yang ada pada saya, yaitu tukang salah, ngedol agama, ngedol Ka'bah, macam-macam. Tetap nak dibanding sepurane jenengan, sing menang mesti sifatnya jenengan. Wasaya liban ausofuhu ausofi. Apalah nih? Ana muhtiun, ana mudnibun, ana asi, huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa afi. Sekolah wali rapopo kok. Qabal tuhunna salasatan bisalasatin wasayah liban awsofuhu awsofi. Jadi kan anak multazam ngarep, ya Allah. Dosa kula kathahin, jebule malaikat terus roh. Nah malaikat sing sentimen. Kaya Allah. Ning ngarepe jamaah terus nangis, adewe ora. Lho dadi mutawif gak nangis isin lho. Aduh. Ya eling-eling ya. Dadi fa'lam iku konstruksine iku tetep ana fa', napa? Murattab. Ha iku mesti murattab ya Mas. Lah murattab iku cek kiamat mbuh kapan wae, iku ora penting. Penting kowe sangula ila. Lah sangune iku bil ilmi lho. Mulai normale imane mukallid iku masalah normale to. Tapi kowe aja sok-sokan pangeran apa-apa kowe kok geger. Amin romale masalah le Mas wong lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfaqat hatta ta'tiyahumul bayyina. Dadi kabeh iku ngenteni napa bayyina. Mulane mau afa mangkana ala bayyinatim mir rabbi. Pangeran bayang wong liya iman yo roh tenan, bayyina tenan. Iman berdasar pengetahuan sing jelas welo welo. Paham nggih? Tapi kira usah sok-sokan menolak taklid iku yo mbahmu, iku yo keluargamu. Kira taklid tak jeng mondok diketoni ini. Lah wingi-wingi yo wah. Biasa wae no. Aku wis anake kiai putune kiai biasa aku sing anyaran kok gegerem. Lah kula wis anake kiai putu kiai, keluarga kula Tuban yo kiai, keluarga kula Lasem kiai biasa wae kok gegerem. Iya iya. Ya ya. Kowe ora cilikane. Kowe ora. Eh, dadake dadake ora cilikane. Ya clear ya, pokoke walakin. Eh, dum tegese nglanggengno sira ya Muhammad wa Muhammad ala ilmi kae ngatas sing ngerti. Sira bidzalika kan mengkono-mengkono la ilaha illallah. Annafi'i kang manfaat apa ilmu ka bidzalik fil kiamat ing dalam kiamat. Wastafir lan jalu sebut sira sira lidam tiga maring salah sira. Salah dibanding Kanjeng Nabi maksudnya misalnya ngene lho Mas. Iki ora ono kitabe tapi mesti bener. Contoh kula mesti bener. Meskipun ora ono kitabe. Kan kita yang diajarkan ahli sunnah kan Nabi ora tau salah. Ni babi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Misalnya ngene lho Mas. Sampeyan tak kei dhuwit sak miliar. Takon milih, kei milih sak miliar apa 900. Kowe ora melok ikhtiar blas, kei milih sak miliar apa 900. Gus Safi milih 900. Wong mesti darah di goblok. Wong sak miliar 900 kok milih? 900. Padahal masalahnya apa? Wong duit enggak didapatkan dari kerja, dari kangelan. Padha wae kan? Lho salah ora ngene. Nak mbok lakoni kecemplung sungai, misalnya tak ngene, Gus, mangan apa nyemplung sumur? Nyemplung sumur ae lah iku salah tenan. Nah iku salah. Salah total. Dong ya. Lah salah air-air ngene iki salah maksiat koyo ngene iku. Allah ngutus, cung-cung mangan-mangan ning Quran kan Quran mak dubatu wah sungguhane pangeran. Ki malah mboten Gusti nyemplung sumur mawon iku. Dong ya. Pangeran bayangna Quran kan Quran niku suguhanku. Sing mlebu tak suguh. Sing ora kecemplung sumur. Lah kowe iku milih kecemplung sumur. Iku jenis salah tenan. Tapi nak ngene. Cung iki ana pertolo ambek sate. Kowe milih pertolo. Wong tetep nyalahno. Tapi salah ngene iku ora di akibat popo. Ngono. Lah umpama Nabi salah iku jenise ngono. Umpama iki umpama. Lah mulane angger Nabi salah ning tara-tara diterangno muhtarkul afdal. Napa tarkul Abdul kira-kira ngono kira-kira iku gambaran dadi saleh nabi umpama dibahas saleh kok mau tarkul le mau misale kon milih emas mbek pirak milih pirak misale dong ya lah nak salah megah kon mangan milih nyemplung sumur kowe pancen salah tenan ya Mas aku lah iku jenenge ala safa jurufin ha den yo fadharo tenan kinerjaan. Ojo terus lho. Dong ya. Nah, melane disebut mimba bi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Ya kok santri lho, Mas. Santri wis dididik. Nyuwun sewu kan wis gak zina, gak nyolong. Tapi ana sadale kiye ini ra ditoto wis dianggap salah. Padahal ya ora nganti ngene iku dosa gedhe. Tapi bagi santri ku wis F. Gak noto sadale kiye iku wis F.
edong. Nggih. Cara muni ana wong kok dhuwit ora dikumpro iku wis edong. Bisa ya ora? Biasa. Zaman sampean rong bisa biasa? Biasa. Saiki ya. Nyala-nyalono. Oh, kan jare gak kurban men. Kan jane kok. Kayak kowe ning partai, zaman kurung melek partai tertentu, wong partai opoe kan teke tenang. Tapi kayak nyalek tempat partai tertentu, ono sing beda partai koyo tersangka. Yo to. Rai-rai ngene iki, yo to. Yo ki Mansur, zaman melek partai kan tenang. Nggih. Baris melek partai tertentu terus roh partai liya koyo. Wah, gak bolo iki, gak bolo. Rival, rival. Rival, rival. Oh, itu penting walakin la ilah. Pokoke pangeran ku merno ben tetep fa'alul lima yuri. Allah ben tetep yaf'alu ma yasha. Wis ben. Kowe sangu agama ya agama betul lor ngitu. Kowe sangu saleh berarti itimat alal amal. Tapi kowe sangu fadole Allah ternyata Anda pengkhayal. Tilka ama niwum. Ngkon salat ra salat. Tenang Gusti, kula gak ada fadole jenengan. Kon poso ra poso, tenang Gusti, kula cek sangu fadole. Wah, iku sing semangat mesti malaikat Malik di Israil. Malaikat Malik ku seling ngene. Mbarno Gusti, niku bagian kula. Sawu pendang malaikat Malik kok. Semangat. Senang dong salah kan seneng di kegiatan aku nih. Wes stop dengan Om Sudi. Jadi faklam jelas dong. Wonten fak ya nih. Wonten fak. Faklam annahu la ilaha illallah. Nah terus was tafsir ngeten kula maca teng ngene napa. Manaqibe Abil Hasan napa? Asyadili. Kan jelas wong kafir 70 tahun atau 80 tahun kan kullil ladzina kafaru yantahu ma yufar lahum ma qad. Lha iku ketok Gus Farid. Wong sah diistighfari sause sihatu hadil kalimah napa sihatu hadil lha iku ketok bener Abdul Hasan Asyadili fa alam anna la ilaha illallah wa astaghfir li dzambi kalim mu'min wong sah mbok istighfar no sause subuh tu hadil kalimah nak wong kafir tu len sing ra tau la ilaha illallah kan gak sah di istighfar mulane urutane piye e wa astaghfir bi hadil kalimah nak wong sing lafadzno kalimah iki berhak mbok jalukno sepuro paham nggih. Tapi nak kalimat iki rong sah, berarti ya rong sah di istighfar. Paham nggih? Mergo ora oleh makana lin nabi wal ladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Dong ya? Berarti menurut sause sihhatu hadil kalimah atau subutu hadil kalimah lagi terjadi sihhatul istighfar. Lah kita ya alhamdulillah wis ahli la ilah. Berarti sohhalana apa istighfaru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita iku wong sing wis diistighfaro Kanjeng Nabi. Mulane kula bolak-balik matur, aku jarang istighfar ora perkara sombong. Aku iktifa be istighfare Kanjeng Nabi. Iku stop napa? Dibang istighfarmu dhewe nangis modus stop. Gak akeh sing gelok terus apa? Nangis. Bareng ning kamar gelas iki. Konangan. Kok tahu. Jelas dong. Jadi termasuk syarofu hadil ummah mergo di istighfarno Kanjeng Nabi. Kan keren apa? Keren. Nu kata lah sing ngendikan itu. Terus kula waca, anna lima waroda man mata wa ya'lamu alla ila illallah dakhulal jannah. Memang harus sampai ya'lamu napa? Ya'lam. Terus wakila manau as'alu wa asman wa minal ma'lum anna du'aahu mustajab. Fa fi istighfarihi nggih. Fa fi istighfarihi Nabi nyebut napa? Nyep jaluk nasporo kuwi tahat dusun binikmatillah ali wa ya ismatu minakiru wa ta'limun nil umah tadi wakila al murad sak terus walhasil niku top lah hadil umah iku top terus niki diterusno fa fi hadil ayati busra lil umah haitsu amara nabiyya ayastaghfira li dzunubi bahwa asyafi al mujab fihi. Jadi ayat ini ayat keren busra nganggo alif bengkong ini ayat penggembira bagi kita haitsu amara amarallah ayastaghfira amarallahu nabiyahu ayastaghfira lidzunubihim terus bahwa asyafi almujab fihim. Umat ini umat keren, nabi sing kekasih Allah dikongkon njalukno sepura kita dan sepurane nabi ke kita mintanya istighfar pasti mustajab. Kula sering ge maksud istighfar lagi rompulah ngreling ayat iku terus langsung leren terus tak tinggal sinau musuk sini bojo kula Gus bar tau istighfar so yang ngreling istighfar dalawe leng ayat iku tak tinggal ngopi matur nuwun kanjeng nabi.
Wes mesti aku wis bolak-balik tak jajal ape koyo mursid-mursid karo ben rodok keren lho istibar rodok akeh ngono apa. Ga iso Mas. Wes, iya Surat. Nak sinau betah. Karep tak ngopi sinau. Yo wes sinau. Sinau yo seneng sinau bayangno di kumpulan ngene-ngene iki. Kok penak apa? Penak. Lho iki jelas tak birip ya. Ono lho Mas sing ngisor ya Mas. Nggih. Sebut ini dia lemas pokok malah hilang kap. Wakila al murad tak terus. Fa fi hadil ayati sedurunge waqt fa'alawil. Fa fi hadil ayati busyra lil ummah haitsu amara. Amara nabiyya maksud to haitsu umira sak uni-unimu ngono ayastaghfira li dzunub wa wa asyafi al mujab fi. Nah ulama sing terkenal jarang istighfar Sufyan Ats-Tsauri masyhur. Ditakoki jenengan ulama kok mulang terus rapati istighfar. Koe ora tau ngaji. Ngamuk den. Nabi Nuh itu dungo Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina wali mu'minina terus ini mau ayat itu alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi terus wa yastaghfiruna lilladzina amanu nastaghfi bi istighfarihim aku ulama bagian mulang sing istighfar ben malaikat-malaikat itu jare la yu hamalatul arsy kan iku tugase wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kullu syai'in rahmat terus utamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ulama iku mulang, golekno kulaan-kulaan ngene. Anak mursid ben istighfar, menyen acarane acara istighosah. Acara istighosah diulang. Sona aslu suana. Sun aslu uswun, ala wasni uful. Ya lucu apa? Lah kene wong alim terus amane istighosah ya lucu kan. Mulang. Lah istighfar terus. Lah ya istighfar terus malah kira roh halal haram. Nggih. Yeah. Utang istighfar. Nyaur. Utang nyaur dul. Utang kok istighfar. Ndher lantono bojo istighfar. Nafako itu. Jadi bojo istighfar. Ya bener deh, tinggal di bojo. Jadi ayat ini soal fi hadil ayat busyra lil ummah haitsu amara Allahu an-nabiyya atau haitsu umira an-nabiyyu astaghfira lil dzunub ta wa huwa asy-syafi al mujab. Jadi makome wali ku ya akeh ya ana sing istighfar ora pati iso tapi ora krana sombong tapi iktifa ambil istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penting aja krana sombong ya aja krana napa? Sombong. Aja krana sombong. Aja kowe men istighfar wae koyo-koyo nabi ora tau istighfar iku kowe iku ya elek. Kenapa sing istighfar tenan? Nah, boten tak rewangi ngeten. Sing nyuwun istighfar kula sinten? Berarti kira ngregani Kanjeng. Kanjeng Nabi. Kanjeng pucuk kok. Kanjeng Nabi sange apik ya Mas ketika beliau wafat. Inta qala ila rafiqil ala. Nabi ngendikan, "Jong aku nak mati ku ya apik urip ya." Apik. Hayati khairun lakum wa wafati ya khairun lakum. Aku nak urip ya apik, mati ya. Nah aku urip jong iku fali as-sunnalakum as-sunnan. Aku iso marai kuwe carane halal haram, carane ngene, carane. Nak aku wis ora ono, aku jejer pangeran. Terus delok kuwe. Nak kelakuan apik, aku muji pangeran. Nak kelakuan elek, tak jalukne sepuro. Mumpung aku parek pangeran. Kaya apa nabi wae. Kok saiki nglahirno wong yang menyalahno. Wah. Repot ya. Kok juga mana bidato nyalah-nyalahno. Agama mbok ngono iku mbok bener ora arep malah. Agama mbok model ngono. Guru Madin mulang carane mlebu swarga. Iku montok kapur sito. Meja elek ya. Bocah cilik penculotan. Ora nyangoni. Lah iku pidhato wis entuk panggung, entuk MC, entuk kabeh. Kok iso nyalahno. Acara ini wah gak ngregani, ora usah ngono. Eling Guru Madin kok eling apa? Ya eling guru apa? Guru Madin nak mulang akidah Khomsin. Sing man hafidhu wa dakhala. Iku untuk apa, Mas? Kapure pecah kadang. Nggih. Yo, utung. Utung nek tangane putih kabel. Tangane. Terus bocah penculotan, Mas. Rete mlebu. Dipeteni yo. Mulai jamuk sing wedok. Mulang ngono kok rewangi ngono. Entuk apa? Sakjane ning atine ku ape jam untuk suat kok. Tapi di depan wong wedok sing kepikirane kan duit. Mau bilang apa? Kok tekan kapur wis bendina buta ku ya kok ora ono, Mas.
Kula kan sering niliki murid-murid kula sing dadi guru madin. Duh nasib ngene iki jung nggih. Betul kabeh piye Mas Kabeh. Iya. Muride mok 5 ya sing pelayan 3. Budik ya? Apa nih? Iki apa? Iki tiga Melayu. Yo eling ngono iku. Sing kowe pidato disebut Sohibul Fadilah. Untung MC-ne ra iso bahasa Arab. Cara iso bahasa Arab muni wae ora dalik. Jadi Sohibul Karomah wal Fadilah. Yo. Wae ora dalik min umurin la tukso. Aduh, aduh. Kowe eling guru mantin. Kula ora ngreling ngono, Mas. Sampeyan ikhlas wis. Nangis tenan. Kula teng Jogja nggih mulya, kula nu kadang ngisi teng UII mulyane ngono. Mesti eling guru mantin. Tapi kula eling tenan ndak ora eling ngene. Niliki niliki kanca-kanca sing mlang mati teng desa tak tiliki. Maksudnya eling tenan ora terus. Ilang eling tok. Eh mulang aku et khomsin. Carane ngilangi najis. Wis suah go kabeh Mas, carane salat sah, cara kita sah. Kapure mau separuh, muridnya pintu nakal kabeh. Didinge. Lawange sempat. Ngene kok nak kocone pecah, tak kenenge pecah, tanggung jawab gurune, Mas. Ya Allah. Kondang tenan Kanjeng Nabi, ngono yo tetep seneng Kanjeng Nabi. Mate Nabi top tenan. Sibuk ta wa man ahsanu min Allah. Iku nak gak sibuk ta wa ora iso. Mesti dolek. Nggih to, Ki Mas. Wis ora iso nak gak sibuk ta wa. Malah ra crito kuna mulang Quran nang salat. Kiyene ku weruh. Gak sadar nek ning meja niku ana uplik, Mas. Wah, murid e maca ra iku. Junjal kok. Tak ulike pecah kabeh. Lha niku murid e metu seneng. Syukur bae. Kepiye gurune kan dewangi, Mas. Ulak bukake kaca lho, Mas. Jebule murid e syukur. Tinggal belayu, tinggal belayu, ya Allah. Lagu aku tu eling ngono, kan? Balik dari tu eling. Sakit jatuh mau balik tu. Layu, layu tak kau eling ya? Eling cerita guru-guru gua madin. Jadi madin itu singkatannya loro. Madin itu madrasah dini. Dek ni dewi madin. Madin sih kau rada ini loh. Dong ya. Rata-rata guru madin kan ya madin tu. Tadi matin dua kali, matin madrasah dini ya, yo matin fi ma'asih mintori kiden, apa? Jadi fawa matin min jihaten, apa? Matin min jihaten. Matin beristilah madrasah dini ya. Matin wali aneh dain. Jadi matin sing man alaihi den. Tenan, kula niku sampean roh nak ning kantorku mungkin nek sing wong para kang ngerti. Kan wonten figura Mas, itu kan tembu niku tak tulis. Ketika teng mahsyar iki cerita-cerita api ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng mahsyar. Niku bareng teng mahsyar iku sing ning ngarep ya Mansiru para nabi. Sing sowan pangeran teng mahsyar iku kan wan nabi bena Jibril, antaranya Allah be Jibril rasa takayub. Pokoke sing ning saf awal iku para nabi, para wali, para kiai ki top. Ki top ki alim ikhlas ya, tambahan. Ikhlas tok ora alim ya ora ngangkat. Lha iku Mas ya usul-usule malaikat Jibril, usule Kanjeng Nabi ne pangeran, ai rabbi, ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Sing nyembah jenengan mboten tiang-tiang top ngeten iki, para nabi, para wali. Tiang-tiang teng desa-desa teng pojok-pojok bumi ini nggih nyembah jenengan. Sepanjang pangeran terus cara Jawa ku harus ya mesti Allah wis pirsa. Ya ya elokno elokno. Lah aku bagian itu, Islam-Islam sing mungkin ra kelar umroh orang tak baturi ning. Sing yo kula sering Mas ditawani orang kaya-kaya, Gus monggo. Kowe aku iku suatu saat aku yo umroh nek mungkin faktor anak, mungkin faktor anak ora faktor endos. Umur kok Mas, deleng. Kula lu maca hadis iku mesti nangis. Niku teng Fathul Bari wonten teng Hilyatul Aliyah wonten. Ya zamane mesti ya Mas Masar kan sing soft awal kan nabi to ya. Nabi terus para wali, para ulama. Terus zamane meh ditutup cara Jawane. Gusti sing nyembah jenengan mboten orang-orang itu saja. Tiang teng desa sing ambek angon salat terus dideng diplayokno murid e. Sing mulang gambare pecah terus
mulai damuk bojone bar iku munggah madrasah mergo kentange wah pecah. Niku ge nyembah jenengan. Niku ge wedi nek ana akidah sing zaikhah wah niku ge top. Niku mulang rosun sirah. Durung padahal jare malaikat wis suwe nek rosun niku. Masa rosun dengkul. Kula niku paling ya dari sekian hadis sing kula hari niku usule Kanjeng Nabi, usule malaikat Jibril, ai robbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Sing nyembah jenengan niku. Lha sampean kula kan roh rasane tenan Mas Mbah Soro, nate niliki teng Korea. Kanca-kanca kula Jogja kan kuwat sing. Ya sakit Mas. Ngono niku nek ape salat zuhur Mas iku nyolong melok jam makan. Salate ning toilet Mas. Toilet-toilet ning pabrik kan saya Mas, yang luas. Ngono udah salat teng mriku ya. Melok jam makan. Gak ngono diamu. Mulane tak kondus ke jamaah rapopo. Nak salat zuhur asar sing jamaah takdim sesuai waktumu. Daripada ke meksong kok minta waktu asar gak oleh malah geger. Wong lunga sing hura-hura wae oleh jamaah masa kowe kuwi. Dok takok. Gus tapi jare kiai-kiai ra oleh. Sing ngomong aku kok meneh. Akhire kiai-kiai bareng timbang. Tapi jare Gus kok waduh ra wani. Sing ngomong aku kok meneh. Lah lunga wong duwe dhuwit nggo bojo ayu hura-hura. Apa meneh lunga dadi TL nek. Top leader tau. Top leader ya golek nafaka bloko wae oleh apa? Oleh jam. Oleh jam, sing darurat ning kono. Kan mboten nangsal, Mas. Dadi kudu numpang jam makan. Jam makane mau bareng dhuwur, Gus. Bareng. Mulane kula mulane ngaji ben sayang ning umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardh. Jadi agama ya kanggo sing menang. Jadi Allah ngendikan wala yumakkinan lahum dinahumul dinahumul ladzir. Tapi yo agama ku kanggo ustutifu fil ard. Paham nggih? Okay. Kowe nak dhaif tok engko ora iso nulung Islam. Jadi Islam butuh wong kuat. Nak kuat tok engko pahpoh no? Pahpoh. Iki sedengan ngene iki. Ono sing kok mobil mewah, ono sing numpang, ono sing numpang alang-alang, ono sing duwe. Pokoke sing rame yo. Sing rame. Jadi agama. Wis numpang ono ngeban ora melok ngewangi. Kila didawana lahu maring Nabi apa dalika al-amru bil istighfar. Kila didawana lahu maring Nabi apa dalika al-amru bil istighfar ma ismati sertane kemaksume Nabi. Padahal Nabi itu maksum minadun. Tapi kok diutus istighfar. Litas tanna supaya niru bihi bil istighfar atau bihi bil istighfarin Nabi sapa umat. Nabi sing terbebas saka dosa wae diutus napa istighfar. Apa meneh kowe udah ladol niku kudu istighfar. Waqat ta'alan teman-teman wis ngambai sapa Nabi hu ing istighfar. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la astaghfirullah. Ini saat temen sunah astaghfirullah iki njaluk sepurang sunah wa hang wa fi kulli yaumin mi'atan apa? Marat. Iku wis termasuk jalan surawawaan niku napa? Dan sing pemutulah paham di Nabi wae kudu njaluk sepuro kowe-kowe. Suwi kan diasesine nek nyepurana kowe engko aku anemu. Tapi pangeran ngregani sing njaluk istighfar, ora ndelok sing diistighfari. Dong. Angel temen rang no. Walil mukminin awal mukmin. Lagi fihi ikramun. Fihi tetep ing dalam dawuh walil mukminin. Cara fiha ta maknane ayat ya Mansur. Fihi. Fihi. Nah fihi ya fi qaulihi ta'ala walil mukminina. Lah nak fiha ya walil mukminin apa ayat teman. Ana dawuh dhisik dawuh mas-mas sarang. Maca tafsir gampang kok. Angger nazala ya qaulihi ta'ala, lan nazalat ya ayat. Ana kok bingung apa? Ana nah, kiai rapati guyon, pancen dhisik mikir apa. Kan gak iso coltang apa, meruntut. Kiai guyon kiai coltang lah, apa? Ya wong ngajine karep pisan, bari ku prakir cep. Wah, awas wong digo pelampiasan wong nganggur kan. Wes kuna mulai duwe sik aku latihan ngaji nganti sik kan cep iku libur. Enak digo pelampiasan ngono. Bingung-bingung. Kena dolan golek kiai liya kena to mlaku-mlaku ning ndi ta ning ndi. Lah ning Bali-Bali kono dakwah nek ora. Fihi ku tetep ing dalam dawuh walil mukminin al mukminat ikramun utawa fihi fil amri bistighfarin lil mukminin
ikramun temulyakno lahum maring al-mu'minin. Mergo bi amri nabi kelawan diperintahi nabine al-mu'minin bil istighfar lahu. Cek kerene hadil ummah, nabi kekasih Allah, mak jalukno sepuro lumatem iku ora jelas lho wong. Nggih nggih Gusti. Ya Allah, pengiran si api ngene ya. Mat iku matemu jalukno sepuro, iku masih gayane ngaji iku ana liyane. Masa sawangane ngaji kudu tetep njaluk napa? Sepuro. Sawangane tok iku. Wong ngaji jam 11 jam 7 teko iku ana apa wae. Ning omah iku ana apa wae. Nah, teko jam 7 berarti ninggal omah mulai jam piro? Nek sing ado-ado. Jam 5, Mas. Ada sing 5 jam. 5 sore. Hebat ya, hadil umah hebat ya. Fihi ikramun lahum bi amri nabi bil istighfar. Ya nabi ku masya Allah. Nabi ngendikan hayati khairul lakum wa wafati ya khairul lakum. Amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku urip ya apik kanggo kowe. Mergo iso marahi carane nerangno halal. Nggih, sing terkan wae niku Mas. Ora ana nek hadis carane istighosah sing ana pancen nerangno halal haram. Fa ahalla halala wa harrama haram. Mbok guri-guri kok sawangane Nabi Muhammad mari istighfar istighosah wae. Sing paling pokok ajane halal haram. Mergo halal haram Mas sekali salah iku ancamane berat. Ngendikane pangeran wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Sekali salah li taftaru ala wahil kadzib. Jadi kamu pendusta. Lan kula fanatik mulang fikih. Saya belum pernah ngiyai riyen mulai santri teng sarang nganti saiki gak mulang takrir. Nganti aku lali khatam mikro. Wingi malam kula nembe khatam. Lali sampe saking seringe khatam. Kemane kula tangi turu lho maca takrir wis ra mikir. Maca sawi ra mikir mun maca takrir. Kowe yo padha ra mikir kan. Padha ae. Aku ape ngelem kowe padha. Bedane iku sing sitok ra mikir mergo iso sitok tampa mateng. Tapi padha ra mikire, kok kok dilem ora gelem. Padha padha ra mikire. Ya ya padha-padha wis padha-padha matur nuwune wis. Ya dadi enak ya dadi umat Rasulullah iku kepenak. Mergo dijalono istighfar Kanjeng Nabi. Wa huwa asy-syafiul mujab. Mesti jaluk sepurane Nabi ku man. Lan bener kula istighfar ping roh kula eling diisengan. Pun-pun Gusti mun kula percaya be istighfar kekasih jenengan pun-pun cekap. Tapi ra krana sampun tak ulang lagi. Kok Sufyan As-Sauri sampean mulang ketika ditanya. Lima adalah kok orang ngene-ngene. Aku iktifa dungane Nabi Nuh, Nabi Ibrahim termasuk dungane Hamalatul Arsy. Iku wa astaghfiruna liman fil arsy. Sebagai riwayat wa astaghfiruna alladzina amanu kan diulang beberapa kali bahwa malaikat itu mintakan istighfar ke kita. Lha iku mun alladzina amanu Mas ora sing alim ora sing goso wis pokoke iman. Aman. Aman. Berarti kan mlebu kabeh wong ngene-ngene iki kan. Masuk. Ya ya, sawene-wene mulai. Walil mu'minin wal mu'minat fihi ikramun lahum bi amri nabi bismillah wallahu ta'ala ya'lam birsa sapa wa mutakallab nabi eling-eling wae dawuh sinten Abu Hasan apa asyadili sihhatul istighfar ba'da sihhati kalimatit tauhid wallahu ta'ala ya'lam birsa sapa wa ta'ala mutakallabakum eng molak malik sira kabeh ngalor ngidolem ilmu apa ya pir soe mbok ngaji banyak yang ditinggalkan kewajiban yang lain sing tengok-tengok ning omah malah rido mbek kodok-kodok mbek bojone digo amuk amu. Jadi dosane gedhe ndi? Nentang kodok kodar apa dosa ninggalo kewajiban? Ninggalo kewajiban lho. Waduh gedhe. Gak dipilihan, wong ngene-ngene gak dipilihan. Nak ning omah gremeng, gak bahagia. Nak metu ninggal. Dosane gak ndi? Tapi kekafaroan mergo ngaji. Dadi wong golek ilmu wis kabeh sibuk njalukno sepuro. Stop lah, oke. Stop. Ai mutasarrafakum ta mutasarrafakum tegese tasarruf sira kabeh li aswalikum maring kesibukan sira kabeh binahar ing lemek turine ya, tapi ora mesti binahar sing tukang-tukang ngene iki ngrumat ngene iki ora pitik daruda maksudi ana iku zaman di aktivitas iku ben binahar bareng disarahi walaili aidon ono lah zaman saiki bis-bis yo bengi-bengi yo nyupir ya toh ngojek yo ono-ono Imam Suyuti pepe dekne zaman iki terus muni binahar yo sampean kapan-kapan seling no aja ngono le Mbah le Jawa urine wengi oke wae lah anak dalu bayangane Imam Suyuti wa mas wa aku wis wae mandek
Lah saiki bengi malah muser apa? Emak wakum tek sing nggon surup sira kabeh ilama doji iku maring nggon turu bilae ning dalem metu bengi. Dadi bayangane Imam Suyuti nek wong normal rino kerja bengi turu. Saiki bengi ribet rino ngeblok. Lah iku ora sing dibayangno Imam Suyuti. Enak pangeran kan gak ngendikan bilae liwan nahar. Mulane bener Mbah Zubair, Mbah Zubair nek ndawi bangun kowe aja ana tafsir nemen-nemen. Tafsir gue go bantu bare gue anut Quran tok. Quran kan gak ngendikan bilaili wan nahar. Allah pirsa molak malikmu wis ngono tok. Ora bakas rino ya ora bakas. Bengi dadi luwe umum Mas. Imam Suyuti sing ribet muni sitok binahar sitok muni. Bila ono-ono ae. Selene mutakola bakum. Saya mulane ngaji penting ngaji be umure penting. Yo dadi yo ora usah yo, ora usah binar, ora usah bilal yo. Apa roh mobat mabetem ngono. Kan karek kelas ya Mas. Nak kaya aku wis mapan Gus Bak tindakan. Nak wong larat mobat. Nak wong beling kelayaban. Karek. Ya karek statute ya. Ya nak wong mulya iku tindakan. Terus nak wong larat golek-golek. Nak wong sugih. Piknik. Piknik pokoke iku yo kabeh jenenge mutakallabah. Dong yo. Sarun. Nak bisa to bisa. Tidak antuk. Apa? Si. Awe. Dari bahasane ketara, hati sing seneng dikasut. Dari cara ngomong itu sudah kelihatan. Nak sing cocok muni syiar. Lho ya iki ketok lho nggih. Apa wa ya la mu Mbah Mas iku sing asli kok pangeran. Ra ono binahar. Ayo wa tegese utawa taala iku alimun dat sing pirsa bijami akhwalikum lan sekabehane kelakuan-kelakuan sira kabeh. Nak wong apik yo tindak lampahe sira kabeh. Yo karek apa sing domongi sapa? Sing domongi mbulet akhwale kelakuan apa? Layak fara samar ali ngatas sewa pesyon perkara min hasang ahwal. Fahdaru mongko wedi sira kabeh takwa sira kabeh Allah. Wal khitab utek khitab lil mukminin wa ghairihim. Ya mesti ya Mas, apa sing dipirsani kan orang mukmin tok kabeh ya dipirsani. Apa ono ya maksud ngono kok dingetikan. Wa yaqul ladina wa